kamu lo baik, engko lak pasti dapat sing lebih dari aku. Sing ngene iya ancene aku baik, tapi taek. Kon gak gelem ambek aku fotomu tak gonang dukun. Ngene, ibarat wong liya iku mencintai dalam diam, lek aku wis ugal-ugalan ngebut monteng mubeng-mubeng nduk. Udan bedek angin pentil muter aku gak wedi tak terabas, tapi lek gremes engko sik soalnya gara ngelu. Ngene aku gak elek-elek nemen iso boso goso gono nang kanca-kancamu. Iki lho pacarku. Mbok jak mangan nang pinggir dalan sikirku metang kring. Mbok jak mangan nang hotel ya aku gak ngisi-ngisini. Mbok tumpakno bit 2000 terus sing joke wis uwah terus ambeinku tak empet-empet gawe kon. Mbok tumpakno mobil aku gak gawe story WA. Jalan-jalan ambek ayang numpak setir bunder gak. Mbok kabari sedina pisan tak enteni, mendelik motoku ngenteni notifmu. Pengen sleep call tak bilan-bilani gak turu sampai jam 4 isu. Masih om nene jam 7 aku kerja. Wis pokoke ngopo ae, aku pengen ambek kon tetek, wis muwentok iki pengen ambek kon iku kontok. Ya ono sing liyane. Sing penting siji, ojo mbok selingkuhi. Lek kon selingkuhi aku, telesmu pindah nang bun-bun.